Padune arep maem ta jenengan yen. Pengen ta iki? Ra ngopo aku. Biasane seneng tengkleng. Lah aku ki tengkleng, tongseng, terus apa jenenge iki sate. Gule. Iki nganti lambeku ki wis biasa. Biasa. Malah aku justru mangan kepengin mangan panganan sing tradisional. Nek cara kene geblek. Nah, geblek niku ciri khas mriki. Lah iya. Kalih sengek. Nek meng anu kaya kowe kuwi lumrah weruh tongseng, waduh tongseng. Iya, soalnya meng mangan gule kobe sih. Ayo ditembangke, Tin. Tembangke apa? Aku sengit nek kowe ngrasani kaya ngono kuwi. Lah napa ta? Ora nyata kok dadi tersebar nang ndi-ndi. Aku ora seneng lho nek carane. Nek gule kan enten kok bisa lah gule kobe. Kowe iki ngasorke derajatku kowe padha. Iya, mangsane. Jenengan asor napa? Ning nggon aku wis tak sugo apa-apa lho, apa kemauane wiyaga kuwi tak turuti lho. Angger anu do latihan terus muni sepeda asapnya tidak ada. Aku wis krasa niku njaluk rokok. Tak tukokke. Ya piye kok sudah nganggo sasmi. Nek sing lanang tukokke rokok lah, sing wedok tukokke apa? Njaluke apa? Kathok? Kok kathok lah. Kathok dawa maksude? Lah kathok wis duwe. Ayo apa terserah. Apa iki jenenge? Bros. Bros, siap. Ora usah kuwatir, sesuk-esuk begitu aku ditambahi Pak Kus. Napa ajeng tambahi? Wah, wis ngendika Dik, langsung tak tukokke bros. Ning sing masangke aku lho. Masangke ndek sapa? Ayo kabeh. Urut siji-siji. Seko anting? Anting rasa kei, anting rasa kei. Lah ngapa? Moh ra. Lah kuwi mah ejik prawan lho. Cangkemmu ki basa ngapa. Wis tak jamin iki engko sewengi meriah no. Asli wis. Tak jamin, percaya aku to. Iya. Kenabu ya semangat, sinden likur ya urung kore wis do kur dhewe-dhewe. Mergane suguhane banyu mili. Ket wau nembe dalu sampun wonten. Iso dititeni kok, iso dititeni anggere sing nanggap instansi luwih ngenggonke nang lapangan. Pabrike adoh ro lapangan. Wis. Penabuh ki nabuh ya sak penake dhewe kae. Sinden ya rupane japrut kabeh. Bener wis. Ngelihe patake. Ayo wis ra ana sukuan do tuku aku wae gelasan kae. Mesake nek iki engko jelas urung dirahap wis diantem mie urung rampung dantem. Lho, anting wis tepuk tangan iki. Iya wis ben nengke wae. Iki yo arang mangan sate kok iki. Iya. Cah kos iki Indomie. Iya. Nek ora ya intip kae dipangan terus soki wedang kopyok ning weteng wis. Ya warek ya. Kan mengembang dhewe. Lah iya nek intip mung 2000 e. Lha ketok iso mangan sate ra mergo melu aku. Bejo ya ora apa-apa aku yo sining bener. Rukune mampu niki sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kangka telu Ramadan nindake poso Ramadan nindakno poso kapatyakat ping 5 ngibadah haji. Aku seneng nek kanca-kanca iso do anteng ngene iki. Anteng mangan kok. Lah iya arep ngomong piye ya? Tak Ning cangkeme isine ana gadake. Mbok sing apik kok cangkeme. Ya iki ne lho. Tutuke.
totoke. Tutuk. Ning tutuke ana daging, ana bakmi, ya ora iso ngomong, ating. Nggih. Rukun Islam sampurna. Ya, monggo Mas dipun didelehke sik ayo. Mbut gawe. Ya. Sesuk surjane mambu tongseng kabeh langsung dilap nganggo surjan. Iya ben rampung. Lambene ngelengo-ngelengo. Iki dalam keadaan nabuh iki ana sing urip lho, mesti yakin mbok sumpah. Iya. Kancane ikut nabuh, dhek ora nabuh ngerti mangani lawe kancane. Nggon aku kok entek, asale dinengke wae. Ya Allah. Yo, mangga. Wo, tenan ora? Yo. Ayo, Ting. Matur suwun Mbak Elisa. Ya. Iki mbokne saka Lambelu, bapakne saka Toli-Tolino. Iya. Mula ya omongane teng Pentali ora karo-karuan ya. Aku sing nyuwunke Gunging Samudra Pangaksami. Ya.
karo para lenggah ya ora dadi ngopo mak. Iya. Ya dibacutke ya. Kacarita nek laladan kene iki nek limbukan gledrah ora kesuwen ya ora padha remen no. Ya. Desa mawa cara negara mawa tata. Ya pancen bener ngono dadi ciri khase ya dhewe-dhewe. Eneng sing daerah sing limbukane nganti wah saka setengah 11 nganti setengah 2. Ya. Engko terus jam setengah 3 gara-gara, setengah 4 rampung gara-gara jam 4 bubar. Ya, kadang kala wayange sok ora iso ditonton. Ya. Ming padha seneng-seneng suka-suka parisuka. Ya, ning watone sak madya wae, sak madya. Genti sapa sing arep aturake? Ya ana pamunan Setya Tuhu. Ya. Tak kira piyai kene ya padha kangen karo Mbak Ayu Purwalestari. Mbak Ayu Purwalestari. Biyen dek nalika cilik-cilikane sok di asta karo panjenengane Suwargi Pak D Gita Toyan ya sinden cilik ae lho nek saiki wis gedhe ora jamak-jamak saiki. Ya ben padha prisa. Ayo Mbak Ayu jumeneng Mbak Ayu. Ya. Nah. Ora apa-apa. Rasa disingkirke. Dilangkai ra apa. Engko ora empuk iwake. Iya, ya iki Mbak. Asline Terbah Pengasih Kulon Progo. Ya. Nggih, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Ning iki wis pindah ning Bambang Lipura doyak genjik. Heeh. Nggih. Mencereng matane. Yo. Ayo diaturke. Setya Tuhu iki do kangen karo suaramu. Yakin sumpah. Ya. Mergo ya biyen bocah wis cindene wis ngedapi-dapi saiki ndahipun nek wis gedhe semene iki ya mawa suarane saya mateng, saya mateng. Nanti Gusti Bendara Pangeran Yudaning Ratu nek anu kuwi ayu nika suarane persis Mbak Nyahni. Oh nggih aku ya. Iya, monggo. Ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Toyo. Pak. Nggih, Pak Toyo. Pak Toyo. Toyo. Nek kok Toyo. Pak Toyo. Pak Toyo nggih kali Pak Bupati lan sedaya Bapak. Bapak sedaya. Pak Kus. Oh nggih, Pak Kusati. Sing kagungan gawe wong kowe iki cilik-cilikane ya mbok menawa tau di latihan ning kene kok ya. Nggih. Gegarane pamintaku. Heeh, Nding. Nek napa niki siase? Setya Tuhu. Oh, lah kok pamintaku Nimas. Nimas Sita Neno atut runtut tansah reruntungan mateng suarane, mateng. Heng sarena lan wangene Tatan kenggang sarambut datan kenggang sarambut lamun lamun adoh caketing hati uga iso kena kanggo ular-ular pinanganten kok no. Iya. Yen cedhak
yen cedhak tansah mulat Sita asih Pindha mimi lan mintuna neno ayo nimas bareng ana tepi wajib Sita asih langgam ketok ya nak ya rasah gundang-dut ki rasah nen mat-matan ya mangga aku kang setya satu Sembah nuwun ya Mbak Ayu muga-muga dadi panuntun tumraping pinanganten sakarone ya no iya merga arep ming wujud tembang ning iki panuntun ya setya tuhu setya marang
guru lakine setya marang bebrayane. Ya pancen bener lah ya saiki ora usah dadak nganggo diular-ulari pinanganten wis do pinter-pinter kabeh. Mantemani dadi manten ki tegese wis pikirane ya wis dewasa tenan. Ya. Nadan ming liwat sak grembe-grembengan tembang ngene iki wis iso dirasake bab ular-ulare kok no. Ya pancen bener ya Mak. Ki mau saka pepeling medhun ning Setya Tuhu. Ya. Terus saiki ditokke sing rada gayeng meneh, mengko sing alus-alusan meneh. Ya, dadi diselang-seling. Selang-seling. Sopo saiki? Ayo si sindenku sing rada baredan iki no. Iya. Sopo? Anting Lambang sih. Ayo. Saka ngendi? Banyuwangi. Ya. Iya. Sugeng dalu Pakde. Sugeng dalu. Ya. Bar suntik edan iki. Oh. Dadak ngentrok-ngentrok barang ngono iki. Oh. Halo, selamat malam. Kowe iki rumangsamu iki artis dangdut apa piye kok? Ya lho. Sinden ki ora sok digulenokke. Halo, selamat malam. Ngau basa Jawa sing apik, cara Banyuwangi apa piye ngono kok. Halo, selamat malam ngono. Niki sing rabi sinten to Pakde? Pak sinten? Keswan napa? Sing jenenge lali aku. Nyun ngapunten lho Pak Kus, nyun ngapunten iki Pak. pancen rada edan iki nyun ngapunten. Pak putrane Pak Kuswadi. Gene ya ndelok catetan. Nah, iya, ya Mas Yohan Maulana karo Mbak Sing Wahyu. menikah Pak Kusnadi. Hus, Piye to Pak Pakde? Kuswadi iki kanu bapake Mas Yohan Maulana. Oh. Sing menikah Mas Yohan. Karo Mbak Wahyu Azizah. Oh, nggih. Iya. Iki piye? Hah? Piye? Ayo nembang pokon salto. Nembang, apa jenenge Caping Gunung cara Madura. Tapi gunung apa Banyuwangi? Mak Caping Gunung sik cara Madura. Ya. Suarane apik lho cah iki no. Ya ming sok kumat. Oh. Dek mben kae nang nggon aku wis ngruwak meja barang e. Ya wis ora apa-apa Mak. Ayo, ayo Ting. Ora begijikan iki piyai padha lenggah akeh. Udah anak sing ngadeg kok Pakde. Ya jarike ora usah dicincang-cincingke ngono kuwi sindenku sing apik ora. Yo. Nek ndelok rupane ya lethek. Mosok isih lethek. Isih rumasamu. Apa ora rada putih ya? Ora, gulumu isih biru kaya ngono. Heeh, yo. Sesuk gek perawatan nek wis anu nyinden terus entuk dit terus perawatan. Nana. Sayang. Aduh jane. Ming mak sayang. Penuk. Iya. Gamelane sapa ya Pakde kok anyar? Gamelane Pak Kus, kuwi cerewet ki ya ngapa to Kus? Kok penak ngono lho Mas. Ya apik kok ya gamelane Pak Kus ki pemborong nek metu gamelane watuke tuku gamelan. Lah pemborong duwe duit ngono wis sak berangkat teko. Mon memaja kon kerajaan kuning Raden. Kono ditambahi Raden karo sayang. Oh. Sayang Raden mung karo ya dadi mongkro jenur kuning. Iya. Madura suarae. Ya. Kembang mutiara. Nyapa mudar? Suaramu kaya ora tekan iki lho. Beleni ya? Ya, wah pamer iki. Ndak, maksudnya kan kita ditanggap ya memberikan yang terbaik toh. Sip. Ngono. Ora cengenges-cengenges. Ngesek cegong ngono.
Ya aku iki nek nemu sinden mesti aneh-aneh to. Lek golek dadak ning Sorlongan barang. Ya. Baleni jajal nek ora keduwuren larase. Yo. Ya. Iya. Iki menang-menang putra dalang lho no. Boyo. Weh, ora ngerti iki putrane Mas Sun Gondrong Tulungagung ngene tau ngerti jenenge dalang Sun Gondrong ya iki anake. Iya. Iki nggih meneng-meneng putra dalang. Cerewet kowe ngopo kowe? Lak setlika ndasmu. Wis kene wis do ngerti kabeh nek aku anak dalang. Kok dadak tok pamerke. Yo. Pasirana berengse Iki sone ra apa-apa to, Pak De? Apane? Sone. Sone ra apa-apa piye? Gembret mau. Ora, son apik padake. Ya maksudnya wedi Ah son iki nggo tuku kowe entuk loro e. Ayo se tukange son mecucu kalau kae ngono. Wah. Wis ge nembang anggere kumat tak ajar kowe. Suara pinter. Panas udan. Panas udan ling-ling sayang. Terus? Tapi Loh, ngapa? Kok kurang ngedeng-ngedeng kok. Tak kumat. Mas sing kumat dalange Malah daleke kumat. gunung. Ayo kanca-kanca penabuh, swara tongseng, yuk. Yo, ayo. Yo. Ya, semangat ra Pak De. Semangat ning penabuh ki nek kon muni sayang ki wis ra wangun wis. Lambene iki lambe Jawa. Tapi kompak lho Pak De. Kompak sayang. Dadi nek latihan ning omah kulinane mimbu. Kok nganggo sayang-sayangan banget. Dadi nek latihane tongseng kudune Pak De. Nek latihan ya tongseng ngono ki lho ben semangat. Tongseng sandal doyan ya. Tak goleke dai matu nek doyan. Di mamah angel. Latihan lagu siji ra dadi-dadi kok tongseng. Loh, mengke dadi kok nek tongseng. Oh, wis ora iso kok dadi kompak lagi tak tukoke tongseng. Iya. Ya. Make bineka laben. Make binek kelaben. Lake
makek binek kelaben lakek. Mbuh radong. Halah. Ora ngerti. Ora gelem jelaske mesti. Ora masuk. Terus Inumena son barase banyu bening iki banyu bersih. Ya tembangke ting. Napa? Ayo kuwi caping gunung. Ya yo jumeneng. Lho. Jumeneng piye maksudnya? Ya sama karo joget wis. Wo, lagu ajul siramu. Jualan kok kon pecicilan tekan kono. Sing nembang ki kowe, iki sing nembang tak kon nembang sesuk tak bayar kok malah kon aku. Dan jenengan penari latar. Maksudnya aku nari nang ngarep omah boy gijikan ngono. Dek jantung tak biong cek. Alon bae ya Mas. Ya sakarepe sing ngendang kok. Lho. Sopo sing bayar? Sing bayar lho Pak Kus. Pak Kus dikeke sapa? Diparingke sapa? Pak Mantri. Lho. Wah, anggere sesuk tak kei dhek tok tampani tak ajar kowe. Ora iso, wis ora wis dikek njaluk mantri pokoke. Mantri uripe wis kewer-kewer kok. Apa? Padahal kira paham aku. Ayo. Ki jaman salah guyang-guyu. Terus udut. Wis iki to. Iya, suwe-suwe anggere ngantuk tak pathak cempolo ties. Aku iki wong aku wis gerong. Oh, maesu wong salah nggono apa? One rong katut. Lah wong kaget kok aku mau kok. Ya ming maesu wong. Baru kuwi guyu njuk udut ora njaluk ngapura. Njaluk ngapura ki derajatmu ya apa? Njaluk ngapura terus penonton kan kleru. Penonton kowe ora protes kok. Kowe cerewet. Bisik-bisik kok. Balekke nang Banyuwangi sisan. Ngati-ati lho kuwi, wong tuane sok nyantet lho. Aku tahu padu latihan iki dunake, Pak, Pakde sampean ngono tak santet tak ndake mbokku. Ora wedi aku ya ngono. Arep tak iseni apa? Tak iseni kipas angin. Lho. Dadi Pakde ngene iki tok. Ayo terus. Syukur bisa bebas gunung desa jadi raja
Rama kaya ngono kok senenge ra jamak-jamak. Ya. Informasi 2 channel Ya. mencapai 15.000 penonton. No. Wah, 15.000. Ya sak donya iki nonton kabeh. Dadi Pak Kus ki le gadah damel iki dipersani piyai sak donya cacahe 15.000. wah luar biasa ya, Mak. Iya. Ya, Cing ayo. Kowe didelok wong 15.000 kowe. 15.000. Oh, kuwi semaput kabeh ndelok rupamu. Ya wis kono Pak karepmu. Yo. Syukur bisa pinter. Semester 4 Institut Seni Indonesia. Nggih. Heeh. Wis gek tengok. Nggih. Bar iki turu ya. Kok mesti turu mbok totoan. Iya. Jangan tukane ra jamak-jamak. Le melek ya mek nyanyi ngene engko nek perang kae mbok gayane iki ngematke wayangne matane merem siji karo mecucune. Iya, ora apa-apa ora suwe-suwe anu mak suwe-suwe kulino. Iya. Ayo dintekke sik. Sisan gawe nok iki ana pamunduran kadung tresna sing nyekar Mbak Tatin iki ya weton Kulon Praga. Ya, Mbak Tatin. Wah, kawit mau sindene ditokke sing lemu-lemu. Ya. Ora apa-apa, ya. Tatin alias Diesel. Kok diesel? Ora leren kuwi mangan. Wong lagu yon-yon wis tuku jajanan kok nang kono wisan mlastiki apa-apa. Iya. Sinten ta? Lah kowe kuwi? Lah wong ana bakul nek ra ditukoni ya piye? Ayo rak yo ngangko apa piye nek wis romak ra iso. Angko saya le diseneni wong wayange lekas kok tuku. Ya wis mau ya ora apa-apa wis apik mau. Padune arep maem ta jenengan yen. Pengen ta iki? Rak ngopo aku Biasane seneng tengkleng, Lah aku ki tengkleng, tongseng, terus apa jenenge iki sate. gule. Iki nganti lambeku ki wis biasa. Biasa. Malah aku justru mangan kepengin panganan sing tradisional. Nek cara kene geblek. Ya geblek niku ciri khas mriki. Lah iya. Kalih sengek. Nek meng anu kaya kowe kuwi lumrah weruh tongseng. Waduh tongseng. Iya, soalnya meng mangan gule kobe sih. Ayo ditembangke, Tin. Tembangke apa? Aku sengit nek kowe ngrasani kaya ngono kuwi. Lah napa ta? Ora nyata kok dadi tersebar nang ndi-ndi. Aku ora seneng lho nek carane. Nek gule kan enten kok bisa lah gule kobe. Kowe iki ngasorke derajatku kowe padha. Iya, mangsane. Jenengan asor napa? Neng nggon aku wis tak sugo apa-apa lho, apa kemauane wiyaga iki tak turuti lho. Angger anu do latihan terus muni sepeda asapnya tidak ada. Aku wis krasa niku njaluk rokok. Tak tukokke. Ya piye kok sujud nganggo sasmi. Nek sing lanang tukokke rokok lah, sing wedok tukokke apa? Njaluke apa? Kathok? Kok kathok lah. Kathok dawa maksude? Lah kathok wis duwe. Ayo apa terserah. Apa iki jenenge? Bros. Bros, siap. Ora usah kuwatir, sesuk-esuk begitu aku ditambahi Pak Kus. Napa ajeng tambahi? Mau wis ngendika langsung tak tukokke bros. Ning sing masangke aku lho. Masange ndek sapa? Ayo kabeh. Urut siji-siji. Seko anting? Anting rasa kei, anting rasa bros. Lah ngapa? Moh ora. Lah kuwi mah ijik prawan lho. Cangkemmu ki basa ngapa. Lah liyane wis dadi bojo. Ya sesuk bros, gelungan wis. Gelungan aku tuku sing awet sisan. Aja Napa? sing dideleke wis mabur rambuté. Ban Vespa. Kule masang dipaku karo ndasmu.
Kenceng banget. Atene bocor ndase. Masalahe kok cerewet ora. Ternyata nek dikeki tongseng ya do semangat kabeh. Oh iya, berarti Nanti- esuk nek latihan tongseng. Oke, ora masalah. Ya. Tongseng apa? Tongseng gembus. Kowe iki senengane ya ajur. Ya ora. Wah, kalang-kalang iki ora mutu. Tongseng kok gembur, rasa kuwatir wis to. Sesuk nek prai nek latihan ning Sedayu tak langsung tak belehke. Blek apa tempe? Tolo. Kok tolong nek beleh piye? Ya cilik, sit ngono tok. Oh kae, ono sing wis menikmati kalau iki Rido. Wah. Sinten? Rido. Oh. Ya. Wis tak baleke rasa kuwatir. Mencari njaluk sapi apa wedhus? Ya anak aku doyane sapi nek wedhus semua. Mbok nek wedhus kowe darah tinggi. Nggih. Oke, kowe khusus kowe tok sapi, tetelan, tok tuwa tetelan. Tetelan. Tetelan telek sapi, rasa kuwatir. Masa telek? Doyan yo rasa dipangan. Aku mending gulene mbahane telek ya. Kadung tresno. Oh nggih. Pamundutan. Siap. Ki putrane Bu Suwargi Bu Sri Lungit sing lagi wae kondur kasidan jati. Oh iya. Nek ngono adine Bambang. Bambang Kentulet. Heeh. Seorang. Sekeng dalu Pak Tejo. Gede. Pak Toyo. Lan sedaya mawon. Soale liyane ra apal aku. Pak Kos, lho sing digawe kok ora tok sugeng dalan. Lah Pak Kos pun disebut-sebut kok. Oh ya, kowe Kok nyebut. pamane dikeki ya ora tekan aku Kok kowe wis paham? Awis apal aku. Ayo wis kok ya. Semono wis akeh kok. Paringanku ki wis akeh. Rasa kuwatir ya, Ding. Mangan andangan pisan. Ya. Rina wangi dadi ati Neno tanpa tanpa Nendra. Nendra jenengan Betawi ya Ganyar to Pak? Sapa? Sing ngedram kuwi? Oh, kowe piye go pocokan kuwi. Lagi das-das luput terus. Ora apa-apa ndene kok ngono yo njaluk larang wah. Ayo suwuk kowe kleru kok dang tak des ya. Lama tak jumpa, gimana kabarnya? Ya, ki adikku Mas Gendut saka Surakarta. Dalang berijazah. Dhek nganake Cong Waidut. Lho, Napa niku? wayang nganggo kroncong. Ayo keroncong. Oh, Terus oh. nabuhe piye? Ayo nganggo kroncong. Besok nanggap apa? Iki ana dhek nganu no, gratis. Sapa sing arep kepengin ngersake gratis ning wektune jangkane ming 2 jam. Apik tenan. Entek-entek. Iki merkane patimu. Entek-entek. Mbok jenengan nanggap kula tak ndelok. Ora ana wektune. Nek ana wektune prewe aku tanggap asli. Iya. Wong gratis kuwi lagi berusaha prihatin. Oh. Kok prihatin? Ayo saking rapayune terus digratiske. Ya. Kayung yon marang slih. Kuwi dong apa to? Ayo gagas gratis kuwi mah. Gagas gratis piye? Ayo Cong Waidut kuwi digratiske sapa sing arep merayakan hari kemerdekaan kuwi iso menghubungi dhek engko wayangan Cong Waidut gratis. Cong wedhus tak kira nek dalang cangkeman ngono kae lho. Ora nganggo kroncong tenan kuwi apik tenan. Kowe iso do ngecek ning YouTube. Ya. Gendut dalang berijazah Cong Waidut tulisi ngono engko metu dhewe. Apik lucu. Ya. Nges. Sesuk tak mbuk. Awang dhek mayang iki penabuhe nek pas adegan sedih menso nangis kabeh kok penabuh. Lah kok iso? Mergane ora bayaran. Tak kira menghayati Ora ya. ceritane lho.
Terus esok piye iki? Ya. marang slirane Neno tansah gumawanging netra jero ati kadung tresno kayung yun marang sliramu satemah lara Ya, mangga. lamat wus katon tejane yen bom perangan
Matur sembah nuwun Mbak Sampun. Tatin. Ya iki mau kadung tresna wis diaturake ya Nok. Ya. Kejaba seneng-seneng ya aja nganti lali karo kahanan. Ya. Negarane awake dhewe nembe wae kelangan sawijining panatagama ingkang dadi panutan ya Nok. Ya. Panjenengane Kyai Haji Maimun Zubair Ya. sing sedo neng Mekah. Ngono ya, Mak. Ora kok kepiye-kepiye ning awak dhewe kudu melu nyebarake wewarahe panjenengane. Ya. Wajib kageming para lenggah, wajib kageming para sepuh. Apa wae? Eneng 8 nok siji. Pengendikane panjenengane ora kabeh wong pinter kuwi bener, angka 2 ora kabeh wong bener kuwi pinter. Angka 3 akeh wong pinter ning ora bener. Angka 4 lan akeh wong bener senadyan ora pinter. Ya. Angka 5 nanging tinimbang dadi wong pinter ning ora bener luwih becik dadi wong ora bener senajan ora pinter. Angka 6 ana sing luwih prayoga yaiku dadi wong pinter sing tansah tumindak bener. Angka 8 minterna wong bener kuwi luwih gampang tinimbang benerke wong pinter. Angka 8 sing pungkasan benerake wong pinter kuwi mbutuhke beninge ati lan jembare dodo. Ya. Panjenengane almarhum Ya. paring pangandikan kaya ngono Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Mak. ayo teruske dhisik critane mengko ndak mandeg dalan ora prayoga. Ayo tak derekke, Mak. Kan samar pamaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tan kawusa manjing gupit sanggar sangarup Nana gandha sapunalika semanten nata Mandura Prabu Baladewa ngasangganing para sata Kurawa pating bleber pating Caka Tirta mludakaning daratan. Kula namung cemadhong dawuh timbalan Maduka Kanjeng Kaka Prabu mugi pareng ambabarana dhateng ingkang raying Ndrawati. Yai Prabu Kresna. I wonten timbalan ing adhawu. Satempunipun Kakang Prapta ning Praja Ndrawati iki ora kok saka negara Mandura. Dadi pangertenmu. Sepisan maneh pun Kakang matur, satemenipun Kakang Prapta ning Praja Ndrawati iki ora kok saka negara Mandura. Mboten saking negari Mandura. Ora. Pun Kakang saka negara Ngastina. Nalika semono Yai Prabu Duryudana nimbali kalawan pun Kakang supaya sowan ning Praja Ngastina. Sawise pun Kakang sowan ning Praja Ngastina, pun Kakang didhawuhi dening Yai Prabu Ngastina supaya nanjihake marang pekabaran ing Subina Tumbuk Bakul Sinambiwara pawarta binandunging Karna. Pekabaran menapa Kaka Prabu? Jagat ingkang keberbegen marang umandanging Yai Prabu Ndrawati. Ingkang padha ngabarake marang kahananing Yai Prabu Kresna. Inggih babagan perkawis menapa? Apa pancen kepara nyata? Yen to Yai Prabu Kresna kuwi dina samengko kuwi kagungan putra angkat. Kresna, ora gake Wangsulana. Pitakoning pun Kakang iki kanthi jujur, aja mbok luwihi, aja mbok longi. Yen pancen iya larah-larahe piye, tumulipun Kakang nyadong timbalaning Yai Prabu Kresna ing Ndrawati. Kaka Prabu ngantos dumugi wonten ing malingan paduka Kanjeng Kaka Prabu lelampahan ingkang lumados wonten negari Ndrawati. Apan kepara saestu bilih kalenggan sakmangke kula menika anggadhahi putra angkat. Dadi bener pawarta sing semebar mau Yai Kresna duweni putra angkat. Kasinggihan mekaten. Lara-larahe piye? Kok sira siadi entuk putra angkat monggo tumrapun Kakang putra mono kanugrahaning Hyang Mahanasa. Apa meneh lamun siadi kuwi nyelametake marang anake wong liya ingkang ora diurusi tumuli mbok angkat dadi atmaja. Angkat mau sayekti bakal gedhe ganjarane. Ih, Kaka Prabu, mboten kula mundhut putra angkat saking
para kawula tuwin para nayaka menapa Dimir Punggawa babar pisan boten. Namung sejatosipun andadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang Raying Ndorowati. Nalika kula nedeng badhe manembah ing wanci dalu ngagengaken asmanipun Gusti Manjing wonten ing sanggar pamelengan. Mboten kanthi kanyana-nyana wonten ing mriku sampun wonten satunggiling wanita utawi wanudya remaja ingkang mapan wonten ing sanggar pamelengan tumunten kula dangu. Putranipun sinten saking pundi? Piyambakipun ugi boten saged matur. Aturipun wanita kala wau kleyang kabur kanginan mendung kebaratan ing pundi dawahipun inggih menika papan dunungipun. Krana raos welas raos sing manahipun ingkang Raying Ndorowati tumunten lare menika kula angkat menika dados putra pupon inggih putra angkat kula. Lan sakmangke sampun mapan wonten negaring Ndorowati. Wis mapan ning Projeng Ndorowati kasinggihan mekaten. Terus mbok paringi asma sapa bocah mau? Kondang kawenang wonten pundi kemawon Narendra Ndorowati sakmangke kagungan putra angkat ingkang namipun Endang Loro Temon Koko Prabu. Ladala Endang Loro Temon. Kasinggihan mekaten. Nun sewu. Tepunging wimba rengunging pasuryan kadhi wonten inggih badhe kababaraken dhateng Kanjeng Raying Ndorowati. Sasamunipun maduka Kanjeng Koko Prabu midhanget bilih ingkang rayi kagungan putra angkat inggih menika pun Endang Loro Temon. Lah iki ngene Kresna. Kepasang yuya katujing inu. Satemenipun Kakang kuwi ora kok mung kepengin mundhut prisa, nanging uga kepengin nyatakake marang kahananing Yayi Prabu ingkang kagungan putra angkat ingkang aran Endang Loro Temon. Wuruhanira Yayi. Nalika pun Kakang prapta ing negara Ngastina, pun Kakang tinangisan lan atma jendra ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Ing nalika semana tak dangu gandrung-gandrung kelawan putri ing Ndorowati ingkang jeneng Endang Loro Temon. Mula aja nganti kleru pun Kakang nyatakake marang sira Yayi Prabu Ndorowati jebul pintenemune Yayi Prabu kagungan putra angkat kang aran Endang Loro Temon. Kasinggihan mekaten. Lah yen ngono babar pisan pun Kakang bakal matur. Sowaning pun Kakang minangka dadi wakil Yayi Prabu Duryudana ingkang wigati nedhi angebun-ebune esuk anjejawah sore. Tegese aku bakal nglamar marang atmajamu mau. Ingkang wigatine putramu ingkang aran Endang Loro Temon putra angkat mau bakal tak boyong marang negara Ngastina. Tak dhawuhake karo Lesmana Mandra Kumara. Mekaten Koko Prabu. Iya. Atmaja kula Endang Loro Temon badhe dipun dhawuhaken kan Lesmana Mandra Kumara. Pancen bener mengkono. Mesakno Yayi. Najan Lesmana kuwi anak ratu nanging kedunungan sial sebel. Uripe ora kedunungan bejo babar blas. Wis wola-wali Lesmana kuwi nggayuh sawijining putri. Ora ngomongake putra satriya, putri Brahmana, putri Nalindra, nanging tansah gagar wigar tenantuk karya. Mula wektu dina iki neng-nengono penangise anakmu Lesmana Mandra Kumara. Dina samengko pun Kakang minangka dadi wakil Yayi Prabu Duryudana bakal mboyong atmajamu Endang Loro Temon ingkang wigati bakal tak boyong marang negara ing Ngastina. Tak dhawuhake ran putra ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Nun sewu, Koko Prabu. Menawi babakan menika kula namung jumurung ndederek, namung tumrap ingkang Raying Ndorowati, tiyang nambut silaning akrami menika, tumrap kula mboten kok tiyang sepuhipun ingkang jodhokaken dhateng lare menika. Nanging lare menika ingkang gadhahi jodho piyambak kanthi tetali raos tresna. Sabab menapa Koko Prabu? Tiyang bangun Bale Wisma, tiyang bangun bebrayan menika menawi kula nuwun sewu mboten wonten talinipun tartamtu mangke wonten bebasan ana temanten sepasar bubar. Gusti tegese piye? Gegaranipun tiyang nambut saning akrami menika siji seneng, loro kenceng, kaping telune wilujeng, pareng kaping papate wilujeng. Menika gegaranipun tiyang ingkang nambut saning akrami. Sik. Lah mung urut kemau rada kleru kuwi mau. Setunggal seneng ya angka loro kenceng, angka telu kepareng, angka papat wilujeng. Tegese piye kuwi? Seneng menika temanten kedah sami-sami tresnanipun sabab keplok menika mboten badhe mungel menawi namung asta setunggal. Tegesipun keplok kedah asta kalih, temanten kakung lan temanten putri kedah sami-sami tresnanipun sabab menapa Koko Prabu? Tiyang bangun Bale Wisma menika mangke menawi sampun dipun seksekaken wonten ing
ulah agama saha tata hukum ing kaprajan tumuli sinebut garwa. Garwa menika kula nuwun sewu, rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan gegayuhan ingkang padha. Mula yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Menika sinebut garwa. Oh. Garwa wi rong pribadi wis dadi sak badan. Inggih mekaten. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan duwe niat urip bebarengan. Mula abot padha dipikul, enteng padha dicangking. Kasinggihan mekaten. Wola Praguta kae jare iki garwa sing siji sigar sing siji dawa. Jebul ora kuwi sanes menika kok Prabu. Sabanjure angka loro, angka kalih menika kenceng. Lah, sing kenceng apane? Ingkang kenceng tekadipun. Mergi tiyang mangun Bali Wisma menika menawi mboten kanthi tekad sebaya mukti sebaya mati, menika nggih mboten badhe prayogi kedadosanipun. Sabab menawi kanthi gegaran tekad sebaya mukti sebaya mati menika bungah susah bejo cilaka sugih miskin menika dipun raosaken sesarengan. Yo, bener. Sabanjure ingkang kaping 3 kepareng. Kepareng menika tegesipun njodokaken pinanganten menika mboten kok njodokaken awakipun piyambak nanging ugi njodokaken mara sepuh utawi tiyang sepuh tangga tepalih mitra kawruh sanak kadang sanesipun. Menika kedah sedaya kepareng menawi tetela mekaten badhe kathah pandonga saking sanak kadang mitra kawruh muda werda ingkang dayani anggenipun gesang bebrayan menika kala wau nir ing sambikala. Bener. Sabanjure ingkang pungkasan wilujeng. Wilujeng menika kula nuwun sewu mboten ketang namung sarwi ringkes kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya papanipun piyambak-piyambak dipun seksekaken ugi kaliyan tangga tepalih kiwa tengenipun Koko Prabu. Wah, lah malah cocok ngono kok. Ning tumrap aku perkara seneng kenceng kepareng lan wilujeng ki mau anut marang lumaku ning dina. Tegesipun menapa? Jadi mesti tau ngerti. Wong sing ora seneng mongko kebacut dadi manten. Kuwi suwe-suwe ya seneng. Merga ana salokaning para sepuh ingkang nyebutake wong ki nek srawung saya suwe saya bakal ketukulan rasa tresna. Mula nadyan tanpa nganggo rasa tresna antaraning Lesmana karo si loro temen mau mesti saya suwe bakal ketukulan rasa tresna. Mekaten Koko Prabu. Nanging nuwun sewu, tumrap kula tresna menika mboten saking panggulawentahing tiyang. Lho, dudu panggulawentahing wong piye? Menika sanes panggulawentahing kamanungsan. Nanging tresna menika panggulawentahing Hyang Mahanasa. Tegesipun wonten ingkang nyebataken tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Menika mboten saged dipun suwun, menika mboten saged dipun kajengaken lan menika mboten saged dipun tolak. Menika kodratipun Hyang Mahanasa. Nadyan srawung pinten-pinten taun ugi kathah ingkang mboten ketukulan rasa tresna malah suwalikipun malah kadidene sederek tunggal Yayah Rina. Wah. Ngono ya Kresna. Inggih. Mila sakmangke menawi paduka Kanjeng Koko Prabu ngersakaken anak kula Indang Lara Temon menika badhe kaboyong wonten negaring Stina. Koko Prabu, mboten nama kula badhe andhawa keparang paduka. Nanging kula nuwun sewu, paringana wekdal ing rayi Ndarawati supados nanting dhateng anak kula. Menawi anak kula kersa lados dhateng pun Lesmana Mandrakumara kula semanggaken. Nanging menawi mboten kula nuwun sewu, mboten ana teges kula andhawa keparang paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu. Sigra-sigra yen permana kanca sigra rakinawang sesangka Nalendra Mekmarwa sing sang Katri kumulung mangrembak Katri kumulung mangrembak ing wadya Kurdakura Kurdakura reka giri-giri Tidem madaning pasewakan negaring Ndarawati. Nalika semanten nata ing Ndarawati paring pangandikan tirambi ingkang rakana ing Mandura. Parandene pungkasaning Rembag ndadosaken tintrim madaning pasewakan negaring Ndarawati. Datan wonten ingkang sami anyabawa
nadyan gegodhongan teneng ngobah samirana datan lumampah nadyan uta ing Mandura Prabu Baladewa meger-meger datan mobah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta tan kantun nata Ndarawati nglenggahi kanyut nangka wadu kanyut ujane ganten wadu jare makecok nang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping murika sebab namu apa to kang dadi darunane ora ana macan rangke Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung utusan saking Karang Kadempel nenggih putranipun Kelurahan Semar Badranaya Kelurahan Petruk Kantong boleh nganti Kelurahan Bagong menggah datul ya karya geger kang samya muninga kanca piyak-piyak ana daya minggir jaluk dalan mendalon tata trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta
Dewa Bathara jagat pangestungkara Kala Prabu. Nggih. Dereng ngantos pun anggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong. Lho la iya. Lah iki ning apa Petruk sore-sore sowan ana negara Indrawati iki wigatine apa Kresna? Dimbalana. Nadyan dikaya ngapa Petruk iki ya abdi Indrawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Dimbalana apa wigatine? Mbok menawa perlu ing bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Koko Prabu lenggah prayogi. Ya. Petruk padha kanthi harja sak praptamu ning negara Indrawati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing ladone Dumawahing Tawang Tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatak ingkang ngabdianipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten drengatanipun kula menika namung batur. Iya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki? Kowe iki ditimbali Yai Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng wae. Agi nganu ngrasake mambu bakmi. Bagong iki ora beda karo nggone dhewe ya, Tru. Ngomah kae ambune ming telek wae. Kene iki kraton iki ana endi sing mambu sate, endi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo nggone dhewe. Ngene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe wis ora bakal padha. Timbali sinuwun Kresna. Heeh, Bang. Bagong dalem padha kanthi harja sak praptamu. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggunmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Petruk kanthong bolong padha rarja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih pun. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Wah, kowe kemos kami sosolan lambene ra. Petruk kanthong bolong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa prayogakna. Nun inggih Bagong. Nun padha kanthi rarja sapraptamu. Pinayanganing kawidadan ring sambikala Ndara Setyaki. Bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayaning kasantosan. Petruk ora harja Petruk. Ndarawati Udawa. Iya. Wilujeng Den bekti kula kunjung Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih Bagong padha harja Bagong. Ndara Udawa. Iya. Wilujeng Den. Ya Bagong suwirane nggon aku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih. Iya. Pun panen apa? Wis. Napa? Tela. Wah, cocok kuwi dibakar kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Ya ora sanesu. Kuwi ora. Dipun sekecakaken nggih Ndara Udawa. Lho, kuwale. Oh, nggih. Disekecake Bang. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa Petruk? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apuren tambah bila wonten tepat kula nggih kula munjatung sapa paduka sanata. Ora dadi ngopo Panakawan. Matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndrawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya.
bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa? Kok utusan sira Panakawan sowan ning Projing Ndorowati. Ngeten sinuwun. Karang Kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petro? Saniki bapakne Bapak Semar niku anake ora ming 3. Lho, anake bapakmu ora ming 3. Nggih. Pira? 4. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat, nggih. Ah critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki madha ceng-cengengesan ora. Padake Semar ki ora salat apa, Semar ki salat. 5 wektu malah ini. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau dinggoni. Iya Petro, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun nonton bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali Gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok, kabeh do ngundangi kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah, jare ditakoni bapak tanpa dadah, tanpa pernah, ora duwe wong tuwa, kleyang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasok le mlaku terus ngiyup teng musolariku. Lah terus dipek karo bapak, diseksek karo tangga teparo, pun diundangi tangga teparo gendurenan barak bapak, gendurenan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa ya arep melu gara-gara? Mboten, mboten. Mboten melu niku. Wong biyaine we bagus kok ora iso lucu, ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan persis plek niku tenan. Ha kula ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya, mosok iki anake Semar. Kakangane Bandam Sesi Bagong kaya rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah, entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula kali bareng kali Bagong kaya di anak tirikan. Sing dilela-lela ming sik Senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul dur mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk, nggih. Lah terus ditanteng karo Bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku ki wis tuwa. Bapakmu Semar ki wis tuwa, nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki engko nek bapakmu nganti lara, mongko kembange wong lara ki mati. Nek nganti bapakmu mati, mongko kowe rung omah-omah. Kowe getun engko Net, gregah bocah niku tangi. Si Bambang Senet mau nggih. Terus ngendika anu matur ngenten iki, nggih niku Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe, nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengen omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok, Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Lara Temon. Putranipun Sinuwun Ndorowati. Wis,
bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndarawati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ha bingung to. Ha wong mengkere kok arep gayu anak ratu cobi. Padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan muta ngitung lintang nang kelakone cepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayu putri Ndarawati, tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek cenet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku Putri Ndarawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndarasti Sendari wis diwengku Ndara Abimanyu. Putra panjenengan Wrantawati diwengku Raden Petruk Kanthong Bolong." Duapure kaya ngono kok Raden Petruk Kanthong Bolong ora. Ha saora-orane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya takoni. Lah nggih. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa. Napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang Anusen Endang Loro Temon. Petro dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat? Iya, Petro. Napa leres asmane Endang Loro Temon? Iya. Asmane Endang Loro Temon, jenenge Endang Loro Temon, lek kuwi entuk ya ning Sanggar Pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kangsen karo Semar. Ora, Petro, ora. Iki pancen kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dhawuh karo Endang Loro Temon. Bungahku tanpa upama. Mila saking menika bloko suta kemawon, boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange. Kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha Sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Mila kula angebon-bon enjangan jejawasonten. Jejawasonten menika tegesipun grimis. Grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis nggawa angkutan ta Kang. Heeh. Nggawa apa kowe mau? Tosa. Manten putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami Sinuwun menika nggadahi ruba, upami Sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi Sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni, tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken. Ning nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Gong? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng apa? Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk patine gareng ora. Aja mesake Kakang niku kaya ngono. Sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men to. Iya, Pet nggih. Petruk dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti ya. Sadurunge kowe sowan iki mau, Koko Prabu Mandura ya ora rawuh. Nggih, kula ngertos Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung? Merga Sinuwun Mandura uga diutus dening Yai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kenapa? Nanjeke anakku Endang Loro Temon bakal diboyong didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara, Petruk. Endang Loro Temon didhawuhi oleh Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya, Petruk. Wo, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. Terus kono arep ngapa ta? Boyong Endang Loro Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Loro Temon. Didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuhi nganu diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Loro Temon. Heeh, wigatine dawuhe karo Ndara Lesmana. Ning Ngastina? Heeh. Kapan kuwi? Gong,
awak dhewe iki ora sida mboyong endang lara temon. Sebabe sing rawuh sinuwun Prabu Mandura ki arep mboyong endang lara temon dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Kowe ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya. Aku ngopo? Aku ngomong tok, aku MC e. Wo. Pranata cara padake Mas. Pranata cara lek ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum. Ya pranata cara barang ya tok saut ya ngopo. Keparang matur sinuwun. Nuwun sewu kula nglajengaken rembakipun Petruk. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang lara temon bakal didhaup eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke. Neng ngeten sinuwun. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadhang wong tuwa sak donya niki arep ndek anak lanang utawa wedok, anake esuk iso gawe marem wong tuwa. Merga tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Bagong. Nggih. Arep niku anak sampean angkat. Ning nun nek uripe kepenak, uripe kebak kabagyan wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis anguk-anguk swarga. Iya, Bagong. Nggih. Terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan endang lara temon niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cecek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lengser niku sesuk katandha ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa, Kang? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Yuda. Kok wuda ora? Isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa durung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke ini lho, kula rak takon. Tur Iya, piye? saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning Ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho, kurang saon Pekok. Kencir. Saman tahu bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar? Nek ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten. Nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten juranging kesangsaran? Ayo. Upama mengko kelakon dhaup karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya pecuk. Wes, sampean sinuwun Darawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Jawi kula tak nyuwun pesa, napa mboten sampean mboten kewirangan? Ngoten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng ngrabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe.
Niku adi kula merga tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip iki enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi wutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel. Ngaten dadi soalé iki dodokane engko sik. Ha ngopo? Angger dak-dak kudu arep omong wae aku. Ya. Niku kula aturi menggale ora sak penake dhewe. Ngaten. Arepa Bambang Snek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro. Ngoten. Niku bakale mulya uripe, merga ukuraning mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip ing alam padang mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lair tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku mor misah. Iso nggayuh kanikmataning lair ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lair mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya, Tru? Gong, ana Ndara Baladewa kowe ora sadar ya. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Ha wis kebaca ta iki. Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina malah Lesmana rada petuk, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karepmu lah ora usah melu-melu tanggunge, ora usah cerewet kowe. Iya. Ngaten, mang penggalih. Ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dawuh kalih Endang Lara Temon kalih Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora arep ngregon-ngregoni. Nek sampeyan tresna kalih Bapak Semar, sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar, berarti sampeyan isin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake ndala telmo dhateng Bapak Semar, didhawuh karo Endang Snek anu Bambang Snek. Niku ateges sampeyan nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani rakyat minta batin, Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah, niku fatal tumrap kula. Wah, wis pocokan. Panus maning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong, mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok muman-uman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kapokmu kapan kowe? Oke, ora sampe melu-melu kowe. Ya. Tandangane dhewe. Aku labur adikku ya Toipati kok, Tru. Ora usah semelang nek mung duna-unekke ngene aku wis kulino. Aku ki ana wong nagih utange tak unek-unekke sik kok. Ngapa kok nagih? Aku sing utang wis santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Weh lah. Aku tak ning jaba ya. Ning jaba ana, minggat sisan kono. Ora wedi aku nek mung ijen kok ya. Tinggal tenan kowe, tinggalen. Rumangsane ditisik nggawa aku kok. Oh iya to. Ana do mulih sik kono. Dumeh do nggawa kendaraan dhewe-dhewe mulih sik kono. Bagong, wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Lali. Wis mau kok wis ora tak pikir nek mau. Kowe ngunekke Lesmana apa? Piye? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngapa ta? Nek ana piyayine ngono iki aku nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina, pancen kepara nyata. Gediwa Bathara.
Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngene karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusaning wong Astina. Pancen tak sengaja wae arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngeneke iki yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang lara temon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonco-gonco saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, wah mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nah sampean arep jajar karo Bagong, oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon, kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kendir ora? Lho arep kendir kene iki anak ratu. Alah, ora tak dadamune anak ratu anak omah anggere kendir ya kendir ngono beres to. Wong nyatane ya kendir kok sampean geger. Tur sampean iku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrantawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Wis kebaca dijiwiti bokonge barang. Cetot. Mulane kok esuk tuku mie ayam, awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadyan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu sambaya ngendang lara temon. Mula sampeyan dadi pepalanging Baladewa. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Oke. Monggo dadi palangku kowe. Kowe saiki bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Snet kon ngrabekke wong Karang Pradesan. Bambang Snet ki wong desa. Adimu Bambang Snet anake Semar Angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu ki ora melek mripate. Kon ngilo karo cengele bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo cengele. Mangjat Kurda Sruma bangga. Edian dadak suluk bareng. Men serem kok. Oh, lho ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunek-unekke Bagong, aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengelmu kuwi. Bapake wong tua lho. Kowe ora sak penake ngunek-unekke bapak. Aku anggere bapak dunek-unekke iki rasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengele? Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu Baladewa arep dundang sapa nek ora Bol? Jijiki. Kok Prabu sampun mangke malah mindak mboten kajen. Menawa ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Digdaya. Ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupak lendut Jawan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Neng Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon.
Seprene aku isih mancik nang watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae lho. Mak sering penake ra jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene tak uneke. Tak uneke wong kere, wong gedibal. Sadar diri, Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki nang ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni kowe. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wes sing ngene. Rasaku kan gunung tanpa guna. Aku wegah rembukan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembukan menungso dapure kaya aku. Kaya kowe. Wah, iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Areng apa kowe? Sapa sing cilik gedene iso kuwi kadetening Baladewa? Wenang boyo ngendang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadetening Baladewa? Wenang boyo ngendang lara temon. Ayo, sempalan pundhaking kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanen tangane, kerincungan sikile. Ayo, boyongan ngendang lara temon. Oke, metu Jawa, ora ketitawake perkara pati-pati. Cah edan ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku men gondelan cagake. Ngene iki kae lho. Tanganku anu ngrangkul cagak tek siut langsung balik rene. Lho lah ngopo kok balik meneh? Wah, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, kula ora seneng ya dirasani. Lho, aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Berbudi Bawa Leksana, Lilaing Brana, Iklasing Picis. Tegese piye? Alah, mbok rasane. Ngene lho semelangku ki. Engko nek aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ada. Alah, ayo. Ora. Kok karo guyu? Moh aku. Nek sangoni nek. Lho. Kuwi jenenge njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ada ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ora ana sing nggo tuku apa to apa. Wah, makasih. Iya. Asa omong Petro lho, ora. Engko ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petro mudar mbok men. Petromu perang anti megap-megap ora tak goleke wedang kok. Biyen ora tak tukoke. Kangge wong banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae, uyuh. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, Men. Nika sapa nika kok limbuk kok matane abinge ora jamak-jamak. Beleken apa pripun? Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae jan. Edan. Wah. Matuk aku. Matuk wong edan metu njaba Bagong. Nun niki ngeslan. Nun metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba, ampun. Ben gek kagungan putra ya nentokke jero. Ngawur kowe. Nyun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Setyaki wonten timbalan. Katon suntrut pasuryaning Siadi bakal darepi atur apa? Go Prabu, piye? Menawi dipun parengaken lilalana kula badhe ambiyantu dhateng Petruk menapa dene Bagong mesakaken menawi ngantos sak mangke dipun amuk dening Koko Prabu Mandura. Setyaki wonten timbalan. Iki dudu perkaraning Siadi. Niki. Kowe ora perlu mbantu marang siji lan sijine. Menapa iki boten badhe katriwandan Punakawan Petruk kalian Bagong. Ngerti aku tinimbangane kowe. Lho niki. Wis ta percaya. Petruk Bagong ora bakal cilaka, cilik loro gedhe tekaning pati. Lho iki ngestakaken dawuh. Malah Siadi wae ingkang tansah ngulatake marang saking para kawula. Sakiwa tengening negara Ndarawati aja nganti ning kasempyok ing aradan tegese wong kang ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan aja nganti kesempyok ing peperangan. Lho iki ngestakaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan Dewaji. Semono uga aja nganti lirwa nggonmu ngulatake sagung para kawula dasi. Lho iki ngestakaken dawuh. Kaya wis paripurna jeneng ingsun Arsa pinanggya kelawan majan ingsun ya kuwi ndang lara temon. Nun. Budhana kang padha sebe ingsun kundur ngedaton kawula nun ngestakaken dawuh Paramadal Pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa. Lho Dewaji. Paramadal Pasilan tambah pangestu. Kakang Pati Udawa iya. Purna gatining pananggilan. Sanadya kundur ngedaton jeluk saking dampar kencana kirapit gambaran gading kadhiraken sanggaring Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil pacaraning keprabun. Gawe tinggal saking Mandrawa. Tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa. Kaya tansah gumebyar busananing Sri Naranata wau.